waca mesti kowe mengenai panjeluk Semar Mesem ya. Sanes, Mbah. Berarti kowe mesti panyantet wong ya. Boten, Mbah. Oh, berarti kowe penyakitan orang marimah. Boten, Mbah. Kula mriki pengen sugih. Oh, sugih. Kowe mesti pengen sugih gara-gara disepelek nang wadon ya. Boten, Mbah. Kula butuh duit nggih tumbas pancing. Oh, gue tuku pancing. Gampang, ora usah pesugihan. Lah, pundi pancingnya, Mbah? Lagi ya? Oh, ala dukun gatel.